Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna ilman wa tuqan wa salahan ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Bapak ibu-ibu jamaah salat maghrib rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Tansah monggo muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sami wedal punika tasih diparingi nikmat kesehatan, nikmat kecukupan rezeki. Enten sing dereng dahar ket enjing. Mboten, kan cukup kan ya. Nah, cukup. Enten sing dahare niki wau mergo njaluk tanggane. Mboten enten. Artosipun Allah punika tesih nggadahi welas asih. Wong iki nek ngasih rata kaya rezeki njaluk-njaluk napa izin. Dan niki Allah tesih nresnani kula panjenengan sami ngesakne. Iso mangan tur mboten izin. Masih nggih enten lawe rena-rena. Enten sing lawe nggih kelas menengah ke atas gitu. Beleh pitik. Enten sing kelas menengah ke bawah napa? Geri asin, tempe goreng. Nika mboten njaluk-njaluk. Nika saged dahar alhamdulillah ping 3. Kadang nek pas cocok nggih, kadang ngasih ambal ping gangsal, enten soalnya ngene niki. Nika disyukuri. Ugi nikmat panjenengan sami ndugeni majelis ilmu, majelis ingkang mulia punika insyaallah fadilahipun, keutamaanipun kathah lan ageng sanget. Niki pun saged ndadosaken tiyang punika sangu mlebet surga. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sinten tiyange ingkang menempuh lelaku nggih. Nempuh lelaku anggere napa ngangsu kawruh babagan ilmu agami. Mila tiyang punika badhe digampilaken kalian Allah Subhanahu wa taala melampah wonten lebeting surga. Bu-buke pengen mlebet surga mboten, Bu? Oh, pengen. Lha pinten mboten, kok meneng ngoten. Nek niku wau nek pengen contoh sing pertama sing paling gampil napa? Melaku wonten majelis ilmu, ndugeni majelis taklim, majelis pengajian. Nah niku termasuk tiket karcis supados tiyang menika saged mlebet surga. Dalam surga niku kathah, nggih kathah. Tapi sing paling gampilan niki. Niki jenengan mau mlebet masjid ditariki biaya mboten, tiket ngoten pengajian. Mboten. Nika sing enten kegiatan sing konser nggih. Konser musik nika lho sing dewa napa-napa niku bayar. Ya, mboten trimo 10.000, kadang enek sing 300.000 bayar. Rampung apa mboten entuk napa-napa. Mboten entuk napa-napa. Nggih. Nek berpadha nyanyi ini mesti telke nang VCD niku sakit napa teng MP3. Tapi kadang seperti itu nggih. Dereng meleh napa waktune terhabiskan sia-sia. Nggih copit yang menika nggih nonton konser 3 jam. Niku nek tinggi maca Quran penangsal pirang juz niku. Kathah. Nggih kathah. Sak juz niku anggap setengah jam nek lancar nggih. Lah ugi monggo Bapak Ibu supados nipun majelis diberkahi Allah, monggo tansah sholawat salam kunjuk dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi apa man al-bakhilu man al-bakhilu idza dzukirtu indahu lam yusolli alayya. Sapa ta wong sing cetil niku? Nah, kata Nabi, dawuh Nabi, wong sing cetil kuwi nalika ning disebut jenengku Muhammad
dheweke ora gelem maca selawat niku wong cetil. Ya. Monggo mila nek enten pengajian nggih sebutne jeneng Muhammad ya. Nabi Muhammad niku ucap sallallahu alaihi wasallam. Ya ngoten. Nggih. Sadèrèngipun kula nyuwun pangapunten. Kula niku 2 kali pertemuan niku ajeng ngisi Qadarullah napa jadwal piket sore tur mboten saged entuk ijol. Ijol niku kadang nggih nek sing dijoli pas longgar nggih saged, nek pas mboten saged nggih pun mosok ajeng meksa. Nggih. Kula kerja nderek tiyang kerja kula kan sifatnya wajib kan. Nggih. Dadose mboten saged ditinggalaken. Nek kula nyuwun pangapunten, mugi-mugi nek kula pas izin dan insyaallah kula mboten dadak. Nek izin kula mboten dadak. Di nggih panitia saged-sagedipun kados ustaz. Nggih. Kuncine pengajian niku kados tiyang buka warung anyar. Buka warung mie ayam anyar enak. Sesuk buka, sesuke ora, sore sing akhirnya sing pelanggane apa gregeten. Mutung wis golek liyane wis buka terus. Niki pelajaran mawon nggih. Usulan. Jatose bapak-bapak niki ben boten kecilik. Biasanya kok nek libure kedangon wis malih males. Kok cah sekolah niku nek pamane kakean libur ajeng mlebu pisan aras-arasen nggih. Terus usulan. Nggih ate baru usul-usul wae to. Ngeten, Pak. Nggih takmir nggih. Ibu-ibu niki khusus ibu nggih. Niki nek masjid niki nggadahi kas mboten. Kula ora njaluk tenang mawon. Nggadahi kas tumbasne gula teh. Nggih. Damel teh porong ngagem kas. Didamel nek jam 1:30 gangsal mengke kan cek anget to nika. Mengke nek lajeng pengajian disukani danten jamaahipun. Niki mengke benten kan Pak, ora kok senengane apa penting golek ilmune ora mangan wae mboten. Nggih artose nek kalau mampu ya kenapa tidak diusahakan. Mengke benten insyaallah benten. Nggih nyemangati mawon. Ben mboten ngantuk barang jenengan kula ngisi omongan ket dek wau ya ngrungokne ya mboten enten sing disampi mengke ngantuk. Syukur-syukur meleh. Wah niki ganjarane kathah Bu. Dijadwal. Nggih, digilir. Nggih, panitia niku gawe jadwal setu tanggal iki dikosongi. Sing arep gawe wedang sapa kon nulis jenenge. Pamane iki Senin pertama Setu pertama Bu Prapti, Setu kedua Bu Warni, Setu ketiga Bu Wakinem ngoten umpama ini ngoten. Mriki piane. Iki unik ya. Nggih. Niki namung usulan pun, tenang, santai mawon. Namung niku mriki dapur siap. Usulan. Pun iki santai mawon nggih. Pun santai. Usulan nggih mawon. Ngoten nggih. Pun lajengaken sinau hadis Arba'in Nawawi. Dugi hadis nomor gangsal. Nggih. An Ummul Mukminina Ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha qalat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Saking Ummul Mukminin. Ummul Mukminin punika ibunda tiang-tiang ingkang beriman. Sinten punika garwanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedanten garwanipun Nabi Muhammad SAW punika dijuluki Ummul Mukminin, ibu. Ingkang namine ibu punika angsal dinikahi mboten? Mboten. Nggih. Mila sepeninggal ya. Sepeninggal Nabi Muhammad wafat punika janda-jandanya Nabi punika tidak boleh dinikahi. Nggih, benten jandane kula panjenengan mengke bebas. Nek gelem dirapi ya dirapi nggih. Nek pengen rapi sing ibuke niku sing janda niku.
Nek mboten nggih mboten napa-napa. Tapi khusus istri Nabi Muhammad SAW menika ketika janda tidak boleh dinikahi sebagai bentuk penghormatan dumateng Nabi kita. Ya. Aisyah ngendika pilih Rasulullah SAW nate paring dawuh man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Ya. Barang siapa yang mengada-ada gawe-gawe fi amrina wonten urusan kita, dalam urusan kita yakni urusan agama, urusan syariat, dia mereka-reka membuat-buat. Ya, hada yakni urusan agama ini, agama Islam, ma laisa minhu dari setiap sesuatu ingkang boten enten asal usule saking agama. Teng Al-Qur'an nggih wonten-wonten, nggih. Wonten hadis nggih wonten-wonten. Tapi dhek nganggep niku sesuatu sing wajib. Menganggap sesuatu itu sunnah. Nek wajib sunnah niku kaitannya kalih ibadah, Pak. Ora enek wong bal-balan wajib mboten enten. Wong ngacul nang sawah wajib mboten enten, nggih. Atosipun kan golek nyambut gawe kan wajib tapi kan bentuke kathah. Bentuke kathah. Ora kudu macul. Ya. Dan ini para ulama napa niku membagi enten ibadah mahdhah ingkang nomor kalih ibadah ghairu mahdhah. Ibadah mahdhah menika aktivitas yang memang itu ritual, dianggap ibadah secara zatnya. Misal napa? Salat. Niku ritual. Niki namanya ibadah mahdhah, khusus. Puasa, khusus niki ritual. Nggih. Haji niku nggih ritual. Puasa. Lah, ingkang kasebat ibadah ghairu mahdhah inggih punika sesuatu bentuk kebaikan-kebaikan yang sifatnya bukan ritual, tapi bentuknya ialah kebaikan-kebaikan atau amalan-amalan yang biasa ananging diniati ibadah. Berbuat baik kepada tetangga, menasehati tetangga, nggih, lemah lembut sopan santun dumateng tiyang sepah, nggih. Lajeng napa tidur. Lho, kok iso Mas? Nggih, jenengan tidur siang. Niate apa? Engko nek ngaji malam Ahad kersane mboten keturun. Ya. Mengke kondur saking pengawasan niki wis pokoke 7:30 ndang paten kabeh lampune. Napa? Mengke betek-beteke ben jam 2:30 jam 2:30 saged wungu salat tahajud. Niku dinilai ibadah kalau dia niatnya ibadah. Naminipun ghairu mahdhah. Nggih. Sinten sing gawe-gawe dalam hal urusan syariat ya, nganggep dhek iku wajib, nganggep dhek iku sunnah padahal mboten enten asal usule saking agama fahuwa raddun, maka dia tertolak amalanipun apa mboten dianggep, mboten enten ganjaranipun. Nggih. Rawal Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, la wonten riwayat Muslim niki luwih luas nggih. Nek wau gawe. Gawe niku artosipun ora nyuntuh, tapi gawe pertama kali. Dhek sing menciptakan ya. Menciptake syariat. Padahal sing tak syariat iku asal usule Allah, tapi dhek rumangsa niku, rumangsa keminter, rumangsa itu nanti mungkin suatu kebaikan padahal niku mboten kebaikan ya. Lan sing nomor kalih niki lebih umum. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Nggih. Sinten tiange ingkang beramal dengan suatu amalan ya. Laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Ya. Barang siapa yang beramal yakni amal soleh. Ananging amal soleh punika alaisa alaihi amruna tidak sesuai, tidak bersumber dari perintah syariat agama Islam. Ya. Fahuwa raddun. Maka amalan ibadah mahdhah punika raddun tertolak mboten direken kalian Allah. Lah ibadah punika wonten kalih sumbere. Nggih, ingkang pertama sumber kaitane kalih rohani, kalih batin. Ya. Amalan hati. Amalan hati punika ingkang wajib tumrape tiyang beramal saleh kudu ikhlas. Nggih, hadis pertama pun nanti nggih. Innamal a'malu binniyat. Bilih
sak temene namung amalan punika direken kalian Allah menawi sesuai dengan niatnya. Ya. Lah niat niku panggone teng mana? Niat niku panggone teng lebet, teng rohani, teng batin. Ingkang nomor kalih, amalan punika sifate sumbere kalih jasadi, zahiri, yakni sesuatu ingkang saged dipun pirsani kula panjenengan sami. Misal salat. Oh, salat piye? Sing pertama diamali napa? Niat. Lalu ketika sudah selesai sudah niat maka dia takbiratul ihram. Takbiratul ihram, Allahu akbar. Membaca sunahipun doa iftitah kabirau atau Allahumma bait baini. Kemudian ta'awud, kemudian baca bismillah al-Fatihah. Kemudian sunahnya lagi membaca surat pendek. Kemudian turun untuk ruku, i'tidal. Lah niku namine kan saged ditingali. Makanya niki termasuk amalan dohiri. Dohir ingkang saged dipun pirsani. Lah nek batin niku syaratin niat ikhlas, nek dohir syarate kudu sesuai piye carane Nabi salat. Nggih. Lah kok saged Mas mirsani carane salat? Para ulama punika sejak zaman sahabat punika ngerekam, Pak. Ngerekam. Napa sing dipirsani sahabat Abu Hurairah, Abu Bakar As-Siddiq, Utsman bin Affan, carane wudu niku direkam. Direkam dengan hafalannya, kemudian diajarke. Dumateng sinten murite? Para sahabat muridnya tabi'in, tabi'in muridnya tabi'ut tabi'in, ya. Kemudian diajarkan kepada ulama-ulama sampai sakniki. Nggih. Nek enten kiai, ustadz kula termasuk niki termasuk napa? Nggih belajar kalih guru. Lah guru kula nggih sinau kalih ulama sebelumnya nanging nyambung. Namine sanad. Nah niki namine sanad. Jadi belajar ilmu punika kedah punya sanad, nggih. Sinau otodidak niku bisa tapi sangat sulit. Sangat sulit. Dan sebenarnya enggak ada, sinau otodidak enggak ada. Mesti otodidak dhek sinau dhewe, tetep dhek maca buku. Lah buku ini kan tetep masuk ditulis oleh ulama juga. Mboten saged sinau mandiri enggak bisa. Masih ora duwe guru, arep maca modal maca tapi tetep bukune sing maca niku disusun oleh ulama. Nggih, kudu sesuai. Lah syariat Islam punika ketika Nabi punika sampun mengatakan selesai. Apalagi ketika Nabi sudah wafat, maka tidak ada lagi ibadah yang direvisi. Jadi revisi basa dhuwur, Pak. Diganti ngoten lho. Pun pakem ngoten. Salat Nabi ngajarne salat maghrib 3 rakaat pun nggih dugi hari kiamat 3 rakaat. Jenengan arep nambah 4 pun niku mboten diterima salatnya. Mila napa Al-Qur'an punika turun selama 23 tahun. Nggih, berangsur-angsur. Ketika Nabi haji wada, nggih haji terakhir, yakni ketika itu Nabi dibare niku wafat, ya. Di tahun itu Nabi wafat, nggih, setelah itu. Maka Nabi ketika naik mimbar turun ayat, ya. Yakni ayat penutup dari seluruh isi Al-Qur'an. Yakni apa? Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madinah. Pada hari ini, yakni di hari Arafah. Ketika haji di hari Arafah tanggal 9 Dzulhijjah di zaman dulu. Ya. Pada hari ini telah aku Allah, ya, yakni Allah, telah Allah sempurnakan bagi kalian agama Islam. Pun sempurna. Ya. Wis sempurna ataupun sudah tidak turun wahyu lagi. Nek dhisik kan wahyu berangsur. Pertama kali wonten napa niku? Pertama kali wonten Khomer ciu niku mboten langsung haram. Jadi bertahap. Ya, disebutkan itu jelek, kemudian disebutkan itu amalan setan, kemudian baru dikatakan itu haram, ya. Jadi berangsur-angsur. Masih ada proses-proses. Di awal-awal dulu para sahabat puasa belum puasa, dereng enten puasa.
Nggih, riyen para sahabat posone poso Asyura. Poso Asyura itu wajib. Dulu poso Asyura wajib, ya. Kemudian turun wahyu puasa Ramadan. Terus sahabat niku nemoni, Pak, nemoni iki dhisik urung diperintahne, iki dhisik urung diperintahne. Nggih. Tapi nek kula panjenengan sami pun karek nemu Islam wis dadi. Islam wis dadi. Nek momene enek sing dereng dingertosi mergo kurang sinau mawon. Oh, enek to. Salat gerhana ki enek to. Lha piye carane to salat gerhana? Nganggo khotbah ora khotbah ping pira? Lah niki kan mergo awake dhewe sing dereng sinau. Tapi pun sempurna. Nggih. Contoh niki menggampangkan kan nggih, memudahkan, gampilaken pemahaman. Wonten ibadah menika sifatnya jenis. Jenis nggih. Jenis misal ibadah akikah. Nggih. Nek lairan garwane, putune nggih. Putrane niku wau lairan menyembelih napa? Kambing. Nek umpamane mbelih jerapah kan pripun, Pak? Sah mboten? Dagingnya luwih kathah lho, Pak. Mboten sah. Nggih. Lah nek jenengan beleh mendo terus mergo jenengan wong sugih ben rata jenengan terus setelah beleh wedhus kemudian beleh sapi 5 nggih mboten masalah. Tapi sing dianggap akikahe napa? Kambingnya. Sapine ketung napa? Sedekah. Jadi tapi nek jenengan mbur wis gasa wedhus sapi kabeh 10. Lah niki sing ngalahi adat niku. Nek korban terus angsal sapi, wedhus, unta. Nek akikah namung kambing. Jenis. Enten ibadah karena sebab. Salat tahiyatul masjid sebabnya masuk napa, Pak? Masjid. Lah nek masuk warung angsal mboten salat tahiyatul masjid. Tidak boleh masih jenengan niat ingsun salat tahiyatul masjid usnawaitu fa usolli salat sunatan tahiyatul masjid lillahi taala wallahu akbar nang warung mboten enten pahalane. Nggih. Malah dosa lan ngubah syariat. Nggih. Sebab. Nggih. Terus waktu. Waktu. Poso Ramadan kapan, Pak? Bulan Ramadan. Lan jenengan gawe reko-reko anu cah. Penake taun ngarepe poso Ramadane dipasne Juni. Pas cah cilik-cilik iki do libur. Dadi nek poso ben gak luwe. Pas prei sing Pak Guru ya seneng pas prei kok nggih. Mbur poso mbur turu nang omah ngoten. Mlakune pas bakdo kan menak. Pas lebon sekolah entuk sangu badan. Lah kan pas to. Niki mengke sah mboten poso Ramadan iki. Mboten sah kecuali nek Ramadane ngepasi bulan niku, nggih. Lah nek Ramadane ngepasi niku kan saged Ramadan soalnya kadang karena enggak sama kan, selisih 12 hari. Jadi maju. Niku waktu. Enten tempat. Tempat. Jenengan umroh, haji mengke ngubengi Ka'bah namine tawaf. Rasa ado-ado mamane ngubengi masjid niki. Angsal mboten Masjid An-Nur nggih niki. An-Nur Pak Al-Huda. An-Nur nggih. Angsal mboten ngubengi ki wae. Mboten sah. Pawane ngubengi omahe ya. Jadi ada tempat khusus. Lajeng tata cara. Ya, tata cara. Wudu, ya, wudu. Mergo gupak ndut sikile. Lah, niki langsung umpamane niat diawali niat wudunya dimulai dari kaki angsal mboten reget banget lho sikile. Sah mboten wudune? Mboten. Soale sah niku sing napa pertama kali ku nggih ngresiki telapak tangan niki nggih. Baru kumur-kumur. Ya. Lah jenengan arep ngresiki sikil sik ampun diniati wudu. Niat ya rasah niat penting iso mboten mawon. Nggih. Lah niku pentinge niat, Pak. Pentinge niat. Iki tata cara. Amun diwolak-walik. Soalnya napa semua sudah sempurna, sudah jadi jenengan kula sami tinggal pakai. Ngoten nggih. Lah niku namanya ibadah mahdhah. Enten perkara-perkara ingkang saged bantu tapi cuma membantu. Kenapa saya katakan membantu, Pak? Bu. Karena ketika hal ini tidak ada tetap sah.
Karena dia tidak masuk rukun, tidak masuk syarat, tidak masuk wajib atau sunnah. Tapi cuma membantu. Dan ini bagus. Akan tetapi ketika dia tidak ada, dia masih bisa berlaku. Maka perkara ini sebagian ulama menyebutnya dengan bid'ah hasanah. Mas. Jadi memang ya kita nggak memungkiri Pak. Enten mengatakan semua bid'ah itu dolalah. Bid'ah itu asalnya sesuatu yang diada-adakan. Wonten babakan agama, wonten babakan agama. Dadosane HP niki mboten bid'ah, bid'ah niku urusan agama. Gawe salat anyar lho, salat tahiyatul warung niku lho. Niku termasuk membuat. Tapi para ulama mengatakan yang lain, enten bid'ah hasanah, wonten bid'ah dolalah atau bid'ah sayyi'ah. Niki kelompok yang pertama. Tapi antek kelompok yang kedua niku tidak ada. Semua bid'ah ya sing zamane Nabi mboten enten sakniki enten, tapi sifatnya cuma membantu. Niki namanya bid'ah hasanah dari kelompok sing satu. Kelompok sing dua namanya maslahatul mursalah. Basa ringkese wasilah. Wasilah menika namung perantara. Jane padha, cuma jenenge dheke beda. Lah iki sing sering engkel-engkelan iki nggih. Lah intine ngeten, wong sinau niku mboten sah engkel-engkelan. Apa berkelas mustami', berkelas cuma pendengar iku pun mendengar saja mboten sah. Wah, kayak dadine ustaz kayak keras nek ngarani bid'ah pun tenang mawon nggih. Ada perinciannya. Lah, mila tiyang punika nek mboten paham biasane nggih mungkin nek bar pengajian paling ngengkel. Mergo ra mudeng sing dawuh ustaz e wau. Nggih. Contohnya napa sakniki bid'ah hasanah atau wasilah bahasanya mik. Riyen jamaah haji utawa salat teng Masjidil Haram, Masjid Nabawi enggak ada mik. Meskipun jamaah ribuan, nek pas musim haji ribuan. Bahkan kalau sekarang bisa mungkin jutaan. Nggih. Niku tiyang salat imame setunggal wis krungu-krungu pokoke. Lah kan renek mik. Sak krungune, ra krungu dhek maca Al-Fatihah ki Mbak. Penting ngarepe rukuk imene rukuk ngoten. Nggih saestu. Tapi di zaman sekarang ada yang baru. Namine mikrofon pengeras suara. Apakah ini dikatakan bid'ah? Iya, nah, tapi bid'ah ingkang sae. Nek sing kelompok B niki iya, ini namanya maslahat saja. Ini cuma perantara. Ini bukan ibadah. Kenapa cuma perantara, bukan rukun? Bisa dibuktikan bisa Pak. Nek enten mati lampu orang nggo mik, imame salatnya sah apa mboten? Tetep sah. Khotbah Jumat mati lampu orang nggo mik sah mboten? Sah. Lah niku contoh nggih ngetes niku. Nggih. Tapi nek namine salat nutup aurat niku wajib syarat, termasuk syarat sah salat nutup aurat. Nggih. Wong salat katokan cekak katokan kolor mboten sah. Udele ketok pun mboten sah. Nggih. Wong lanang Bu, nyampun dipikirne ngoten, wedok malah bahaya niku. Seperti garis soft. Zamannya Nabi enggak ada. Nggih. Karena ini cuma wasilah. Soft garis niku tujuannya nggih napa to? Ben sope iso lurus. Lah nek umpamane sope diilangi ngoten tetep iso lurus mboten? Saged tapi rada angel. Lah niku lho. Inilah namanya disebut bid'ah hasanah, yang ini namanya maslahat mursalah. Maka ini sifatnya cuma membantu dan ini boleh. Tapi nek ibadah jenengan inti ibadahnya itu jenengan tambahi lah genah kleru. Salat subuh minggu-minggu ra trimo karo senam cah 20 rakaat. Lah karo senam kok ben sehat. Lah niki nggih sak-sake tok nggih. Jenengan enten pencipta lagu Indonesia Raya niku diubah wae sing nyiptakne utawa keturunane anak bojone ra trimo putune ra trimo jenenge iso disomasi lebokne penjara kok. Kenapa? Karena menjelekkan lagu Indonesia Raya. Lah jenengan salat kok diubah, poso diubah. Nek mboten diubah ditambah. Mungkin enten poso napa ngoten iki Mbak. Nggih. Poso mutih. Kalau jenengan niku nganggap itu budaya atau mungkin suatu ajaran ritual tertentu non-Islam itu silakan, bukan urusan saya, bukan urusan orang muslim. Ya. Apalagi jenengan mengakoni oh itu ajaran kejawen, monggo. Kita saling menghormati. Tapi kalau jenengan menyebutnya itu termasuk iki juga amalan ibadah. Oh, apalagi jenengan ngembel-embel pakai Islam, nggak bisa. Harus kita jelaskan, kita klarifikasi.
Ngoten nggih, intine ibadah kuwi manut aturan. Lah piye carane ngerti aturan bener apa ora? Tekok sing mudeng. Nek ra mudeng ampun nyalahne. Ya memang benar ada amalan-amalan ingkang bid'ah, nggih. Itu salah tidak, tapi wong nyalahne kan kudu di atas ilmu. Contoh nopo? Contoh gampil. Enten salat, nggih. Tiang imam niku subuh nganggo kunut. Yang lain tidak kunut. Lah sing bener sing ndi? Ya. Lah amalan-amalan niku terkadang bid'ah punika enten sing bid'ah masih diperselisihkan dan sama-sama kuat. Lah seperti ini kita saling menghormati. Jadi menurut si A ini bid'ah, sing ini enggak, tapi sama-sama kuat, maka wis sesuai keyakinannya masing-masing. Tiang punika masih orang meyakini kunut niku termasuk sunnah, orang meyakini. Jenengan umpamane salat imame kunut niku tetap sah kok, tenang mawon. Ugi semanten kosok wangsulipun. Nek enten tiang biasane kunutan imam ra kunutan niku sah. Mang buka nang kitab-kitab fikih, tetap sah. Sing celek sing elek kuwi napa? Ora salat. Lah ngoten lho. Sakniki rasah ini lho, sakniki awake dhewe omongane ampun dhuwur-dhuwur. Ya, penting disinau niku. Jadi masalah-masalah seperti ini nek enggak ngerti ilmunya ampun nyalah dhisik. Ya, kayak nganggo kunut ki sesat, enggak bisa. Diteliti dulu, ya, diteliti dulu. Tapi terkadang kita tidak mungkin, memang ada enten sebagian ustaz niku ingkang keras. Babakan ngene iki terlalu keras. Makanya apa ini malah mboten ngayomi tiyang ingkang awam, malah mboten bagus, ya, enggak bagus, ya, enggak bagus. Penting kita apa? Kalau dia meyakini yang tidak kunutan ya udah. Enggak usah menjelekkan karena di sana juga banyak ribuan ulama juga memakai kunut. Walaupun juga banyak yang tidak memakai kunut. Kathah mungkin. Kecuali bid'ah-bid'ah yang sifatnya niku jelas. Jelas kemungkaran. Bid'ah niku enten amalan, Pak. Enten bid'ah keyakinan. Enten keyakinan orang-orang Syiah. Orang Syiah punika meyakini kalau nabi sing asli punika mboten Muhammad. Ananging sinten? Ali bin Abi Thalib. Niki sesat menapa mboten? Bahkan kafir. Nggih, jenengan tidak mengimani nabi sebagai nabi niku kafir. Nggih, murtad. Wong Kristen niku nggih nyembah Allah asline, tapi dia tidak sebagian, sebagai ada sekte Kristen niku Kristen ortodok, nggih salat, nggih poso, nggih jilbaban sing wedok, mboten mudeng jenengan mungkin amar ngoten. Nggih, namanya Kristen ortodok. Ananging dia nabinya sing dianggap cuma Nabi Isa. Tidak mau mengimani Nabi Muhammad SAW, maka dia tidak dianggap mboten Islam. Sami jenengan mengutamakan Ali daripada Nabi Muhammad, itu juga sudah jenengan kalau ngaku Islam, Islamnya batal. Bahkan keyakinan Syiah berikutnya, Pak, Al-Qur'an sing kula waos jenengan waos menika ini kurang. Baru seprapate. Terus ada Quran Fatimiyah. Niki ajaran Syiah, Pak. Banyak dianut di negeri Iran sing kathah. Banyak penduduk Iran atau pemeluk agama Syiah punika mengidap penyakit kelamin HIV. Karena wonten ajaran Syiah punika boleh nikah punika nikah kontrak boleh, Pak. Bahkan itu berpahala kata mereka. Sehingga juga ngantuk loh nggih, bahaya nek ngantuk. Ijol-ijolan bojo berpahala. Ya, iki Syiah sing muni ampe ya, mengko jenengan rekam iso dipenjara kula nggih. Nggih. Nek bojone anake niku dikekne ustate nggih berpahala. Iya, seperti itu Syiah. Tapi tidak untuk dinikahi. Cuma napa? Digauli. Hanya untuk budak nafsu. Tapi ini mereka sebut nikah mut'ah. Nikah kontrak. Nggih. Nikah kontrak itu harusnya kontraknya pirang sasi. Iki engko tak nikah kontrak 3 bulan. Nggih. Yo ben gak hamil KB. Engko nek wis 3 bulan rampung. Mungkin ganti lagi. Maka rusak ini. Rusak agama, rusak
masyarakatnya kalau nganut. Makanya Syiah punika alhamdulillah wonten negara Indonesia dilarang. Ya. Hati-hati jenengan rasa neko-neko. Wis rasa malah sing jinan goleki mesti anu kowe mutah iki gawe wae. Ketok kok apik men iso ijol-ijolan bojo barang. Nauzubillah min dzalik. Itu hanya napa naluri hewan sing ngoten niku nggih. Jadi bid'ah niku enten bid'ah amalan, enten bid'ah keyakinan. Di sini tidak disebutkan bid'ah karena nanti bid'ah disebutkan di hadis yang berikutnya, Irbad bin Sariyah. Jadi setiap yang diada-adakan itu yang dulu Nabi tidak ada sekarang ada namanya bid'ah. Nah, sebagian ulama kita tidak mengingkari ada yang membagi enten bid'ah hasanah, enten bid'ah sayyi'ah atau dolalah. Itu enggak masalah. Tapi sekali lagi bid'ah hasanah versi ulama yang membolehkan bid'ah hasanah itu ialah sesuatu yang dijadikan sarana. Zaman Nabi renek sakniki enek tapi sifatnya membantu. Mikrofon utawa kajian saiki modele layar nganggo kamera nggih kamera. Nggih, lampu niki AC nggih, garis soft nggih. Umpamane mimbare bentuke ngeten iki. Nabi kan mimbare teratak 3 niku. Nggih, tapi enggak masalah. Mboten masalah. Nah, zaman Nabi bahkan napa ora di keramik. Oh ini kan wong saklek, oh zaman Nabi ora di keramik lho. Nah, ini susah niki mengke. Nah, jadi dia menganggap sesuatu yang dulu tidak ada sekarang ada itu dianggap semuanya sesat. Lah niki salah, ora mudeng niki. Oh zaman Nabi salate nang pasir kok. Lagi salate nang keramik. Bid'ah. Bid'ah dolalah. Wong dhisik haji. Haji kuwi dhisik numpak unta numpak kapal. Iki enten sing tiyang emosinan tapi ya bodoh. Ndi jamaah sing nganggo bid'ah wae. Ngono bid'ah nang Arab kan nang numpak apa? Unta. Wah niki nggih ya bodoh ya. Niki nggih bodoh ya. Jadi apalagi sing benda-benda sing sifatnya mboten ibadah, nggih, membantu itu bukan sesuatu yang bid'ah dolalah. Boleh. Nggih. Sak janjane nggih bid'ah atau sesuatu yang diada-adakan itu hanya dalam masalah fi amrina, fi amrina dalam urusan ibadah agama, ritual ibadah agama. Di luar ritual ibadah agama semuanya boleh sampai ada dalil yang mengharamkan. Jadi asal usul semuanya selain ibadah niku hukum asalnya boleh. Daging nopo mawon asale boleh sampai ada dalil yang mengharamkan. Misal diharamkannya daging anjing, daging babi, itu baru haram. Nek renek sing diharamnya dia oleh asal usul ngoten. Minuman, rasa bingung, minuman apa gitu? Minuman jenis anyar. Ya, selama dia tidak ada dalil yang menunjukkan dia memiliki sifat-sifat seperti khamr atau ciu, maka boleh. Hadis berikutnya nggih. Terus enten medal. Bingung mboten sing niki wau. Intine ibadah kudu enek tuntunane. Selain ikhlas kudu enek tuntunane. Aja ngreka-ngreka dhewe. Nek ra iso tekok kancane pun. Saking sahabat Abdullah bin Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, beliau ngendika, saya pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun. Sesungguhnya sesuatu yang halal punika jelas dalam syariat agama Islam. Dan sesungguhnya yang haram itu jelas. Halal itu jelas, haram jelas. Nek sing halal jelas boleh, nek sing haram jelas nek dilakoni dosa. Dan di antara keduanya ada perkara niki siji loro sing siji tengah. Namanya apa ini? Sesuatu sing sifatnya disebut subhat. Subhat. Ya. Disifatin apa subhat kalian Nabi? La ya'lamuhunna katsirun minan nas. Kebanyakan manusia tidak tahu hukumnya. Tidak tahu hukumnya. Kebanyakan manusia. Artosipun tidak semuanya tidak tahu. Enten sebagian yang tahu, ananging sing gak tahu lebih banyak. Ini menandakan di dunia ini orang alim itu jumlahnya lebih sedikit daripada orang awam. Milon jenengan nek nggadahi putra kudu semangat
Enek lah anak 3, 4, 5, loro, enek salah siji sing di sekolahne Islam. Harus. Kenapa? Kebutuhan dai itu sangat dibutuhkan. Nggih. Langkung-langkung anak ingkang soleh punika napa? Investasi akhirat. Jenengan pun meninggal dikubur. Tapi kalau anak jenengan menjadi seorang dai ilallah nyebarke agama, pahalane mlayune teng sapa? Nggih teng jenengan. Soale sing ngopeni kawit cilik nggih jenengan, sing ngragati pondok pesantren jenengan. Otomatis niku. Tapi nek jenengan nyekolane anak boten diajari agama, ora tau dikongkon salat, jenengan mati anake dadi tukang mendem, tukang dadu, tukang korupsi. Jenengan kira-kira melu urunan dosane mboten? Nggih melu, karena tidak amanah dari titipanipun Allah. Nggih. Berbeda kalau jenengan sampun didik anake mblero, lah niku benten melih, nggih, di luar tanggung jawab kita. Karena sebagian ada seperti itu tapi sedikit. Misal napa contoh, Allah masih contoh. Kisah sinten Nabi Nuh kalih kisah Nabi sinten Nabi Lut. Nabi Nuh punika nabi tapi istrinya tidak beriman. Nabi Lut niku nabi tapi istrinya tidak beriman. Dadosipun pripun? Suamine teng surga, istrine teng neraka. Teng mriki enten sing pengen ngoten mboten? Mboten. Kudu tegas mboten. Ya. Mugi-mugi nggih bapak-bapak sing teng mriki kali ibu-ibu sing teng mriki utawi sing teng dalem sedanten benjing nggih suami istri dunia akhirat. Nggih. Akhirate tur surga. Amin. Mang donga amin, Pak. Nggih. Umpamane ngasek ora konangan ora temu, ampun terus ngene, wah dhisik bojoku galak, wis rasa digoleki wae. Ampun, digoleki, nggih digoleki. Nek sing suami niku sok ben teng surga ngasek sing wedok ora teko-teko padahal iki wis anu bar kiamat iki kudu wis kumpul lho iki. Kok ora ketemu digoleki, ampun kelingan. Wah ben dhisik galak nek masakne ora tau enak rasa digoleki sisan. Ampun digoleki. Nek enggak temu tanglet kali Allah, garwa kula teng pundi? Garwa kula teng bumi. Karena napa? Kabar gembira, Bu. Niki rampung sik ngoten nggih, sampeyan di barke sok ben sing iki, Bos. Separuh hadis separuh. Enten sahabat sahabiah nika suami istri, Abu Darda kali Ummu Darda. Abu Darda ninggal, Ummu Darda dados rondo. Sama Nabi disuruh nikah. Ngesakne ben enten sing ngurusi, anake akeh. Dan kebiasaan sahabat ngoten. Nek enek rondo ora awet, cepet ndang dinikahi. Ora mergo ora kaya awake dhewe mergo ndang pengen ndang mboten karena kasihan. Karena kasihan. Tapi Ummu Darda mboten purun. Kenapa? Karena Ummu Darda ingin nanti ketika di surga suaminya ialah Abu Darda. Nggih. Karena napa niku Ummu Darda pernah mendengarkan riwayat bahwasanya napa artine sing arti mawon seorang wanita nika menawi suamine lebih dari satu saged mboten lebih dari satu saged lan nek rondo sarabine kan lebih dari satu namine nggih tapi nek lebih dari satu sekaligus enggak boleh tapi nek bapake malah oleh tapi biasanya mboke sing gak gelem ngoten to lah jadi kalau dia nikah mati suami A nikah lagi suami B, podo imane, iki imane podo, kesolane podo maka sing menang sing suami akhir. Karena istri punika mengke jadi bidadari di surga. Dan nek namine bidadari niku mboten saged double. Aku pengen bojoku loro lanang, Pak. Ya Allah pengen loro, ndak boleh. Atau Pak malaikat loro enggak boleh. Tapi nek suami itu pasti, nggih. Dia akan mendapatkan minimal 2. Satu istrinya yang ketika di dunia, satu istrinya bidadari asli, orisinil buatan surga. Nggih. Lah niki PR-e karek sitok. Sing garwane iki mlebu ora niku. Lah mila napa? Bapak-bapake nggih nek pengajian ibuke nggih diajak. Ampun muni
Wis kayak angel kok kandhanane Pak Ustad. Senengane luwih nonton TV kok. Semono ugi sami ibu-ibuke. Wah, sami kula niku senengane anu ya menten senengane nonton bal-balan Liga BRI. Nggih. Poso sunah, salat tahajud niku bareng-bareng. Piye betek-beteke ben saged mlebet surga bareng. Nek wis ngono, nek wis iso nglakoni kabeh genti tangga-tanggane dijak bareng ben sok ben nelekno kalau lek di iki sebareng ngoten lho. Nang kene tanggonan kono tanggonan. Nang kene cakrukan nang warung ngopi nang kono sok ben nggih sami ngopi. Luwih enak kopine teng surga. Mekaten ingkang saged ndadosaken napa mauidhah wonten medal punika. Menawi enten pentak-pentune sing teng awal niku wau namung usulan tenang mawon, santai nggih, santai mawon. Ya nggih, santai Pak Takmir nggih, santai mawon, nggih, dirembeki saya. Nggih, tapi santai, mungkin ndak anu ajri, kalem mawon, kalem nggih. Semua demi kebaikan pun sing santai. Nggih, kebaikan bersama niku bareng-bareng. Nek enten sing elek nggih diilikne. Bilih tiyang menika kadang enten sing suarane banter irih niku karena orang masing-masing. Tapi semua itu saya yakin semua kita mencintai karena Allah. Lu pengen kabeh mlebet surga. Makaten Bapak Ibu, mugi-mugi kula panjenengan sami benjang saged kembalaken wonten surga Allah taala. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.